Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ingkang nomor tiga, sesuai kalian syair ingkang kita waos wonten nginjil wau, alhamdulillah diparingi panjang umur. Lah niki mboten cekap alhamdulillah caranipun syukur. Monggo, umur kita manfaataken kangge nindakaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala, ugi kangge nilar awisanipun Allah. Kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sak bagus-bagusé menungsa iku wong kang dawa umure tur becik ngamale. Allahumma amin. Ampun sewalike, wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Sak elek-eleke menungsa iku wong kang dawa umure ala amale. Na'udzubillahi min dzalik. Pramila monggo umur kita itung. Kados Kanjeng Nabi dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisaben awakmu dhewe kabeh sadurunge besok no akhirat dihisab kalih Gusti Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Benjang wonten akhirat ngamal kula panjenengan badhe dipun etung kalih Allah. Pramila menawi kita nindakaken ibadah napa kemawon kedah didasari krana Gusti Allah. Lillahi taala. Aja krana kanca, aja krana tangga, ampun krana tiyang sepuh, ampun krana Pak Lurah, Pak Camat, ampun krana Pak Kiai, ampun sing ikhlas lillahi taala. Sebab benjing sing badhe ngisap ngamal nggih Gusti Allah. Pramila menawi tenggen tuntunan Islam panjenengan nindakaken salat sedinten sedalu kaping gangsal, teng mriku wonten waosan minangka pasrah sumpah tengarsane Allah. Bapak Ibu takbir Allahu Akbar, sedakep tablet, maos doa iftitah, teng mriku enten waosan ngeten. Inna sholati enggak sareng wa nusuki. Ayo to, sik. Kae kok gak muni kae ora salat to. Bali nih. Gas tunggal kalih tiga. Inna sholati terus wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Masuk ngoten to nek salat? Loh, niku maknane dos pundi? Sholat kula ngibadah kula gesang tuwin pejah kula kula pasrah dateng marotu. Betul dateng Gusti Allah. Jadi janji sampun, sholatku, ngibadahku, uripku, matiku lillahi rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Monggo, pramila umur kita syukuri, kita hitung umure pun pinten, amal becike sepiro, dosane sepiro. Umpama Allah mundut kula panjenengan sakniki, kira-kira sangune pun siap napa dereng? Ngoten. Nek kira-kira pun siap nggih, monggo enggal budal, kula tak keren-keren mawon. Tapi sing rumangsa rung siap nggih pripun carane? Mumpung tasih dipun paringi panjang umur, monggo dimanfaatno ingkang saestu kangge ibadah. Fastabiqul khairat, balapan leh dogae kebecikan, terus berpacu dalam beramal. Kok melodi iku sapa to? Masyaallah. Baik kaya ngerti melodi sih, Mbah. Monggo diitung-itung, aja mung ngitung bondo dunya tok. Bondo dunya diitung nggih kenging wong pancen teng alam dunya. Tapi nek hatiku gak nrimo ngitung dunya gak ana marme, nggih napa nggih? Sithik kurang akeh, akeh kurang akeh, sugih kurang sugih, suwe-suwe dadi kurang ajar. Lho ngoten lho. Kula kan sering matur, tutuk tiang niku ciut mung sak menten lho Pak Bu. Lho. Tapi mboten saged kebak diseseli dunya nek rung jujur ke ngalor maksude.
urip nak dunia nak mengguru bondo dunia gak ono mareme ngoten lho. Nggih napa nggih? Urip iki enten lagune niki. Di syair niki nggih. Judule Ayu Ngibadah. Monggo Mas, selingi musik. Etung-etung sepiro amalmu saiki kaya Roma apa kira wis cukup kanggo sangu mati. Nah, musik. Kira wis cukup kanggo sangu mati.
sang besok ana akhirate kita kabeh bakal urip salawase. Muhammad. Hadirin wal hadirat ingkang berbahagia, dene nomor sekawan, kita mensyukuri nikmat sehat. Sehat zahir, sehat batin. Bapak Ibu, sehat niki larang. Kadang-kadang tiyang padhos sehat mawon, direwangi adol sawah, adol sapi, mboten kecekel, akhirnya malah dud. Nggih napa nggih? Maka apabila kita diberi sehat oleh Allah, kita manfaatkan kesehatan ini. Cobi jenengan upami gadah TV 10, wong sak omah belekan kabeh, bingung toh? Utawa manten anyar, ane wong lara untu, piye nek gak ra PR? Mila sehat niki larang, mumpung isih waras. Isih waras. Ibadah kanthi ikhlas. Kanthi ikhlas. Mumpung isih waras, isih waras. Ibadah kanthi ikhlas, kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Musik ya Rabbi ya Rahman. Ya Rabbi ya Rahman, Assalamualaikum Islam, Irham ya jami'ah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, khaliqal anam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mila Bapak Ibu sekalian, monggo selagi kula panjenengan dipun paring sehat kalih Allah dipun manfaataken. Kadang-kadang tiyang niku kathah-kathahe sami lali Bapak Ibu sekalian. Nek diparingi waras, kon ngaji jare repot, kon salat jare abot, kon poso jare mae kumat, kon sedekah jare donya kok diweh-wehno wong. Mungkin bareng lara sithik sambate ngaruwara. Astagfirullah, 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 Masya Allah. Muni astagfirullah itu astagfirullah. Makanya beberapa hal telah saya sampaikan, masalah syukur Bapak Ibu sekalian. Mari, apa nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita, kita syukuri. Insya Allah, Allah akan memberikan nikmat yang lebih banyak. Allahumma. Tapi sebaliknya, kalau kita kufur, nanti Allah akan mengancam siksa yang sangat pedih. Kula wonten ing mriki namung ngemotaken lho nggih, namung elek-elek. Dulur-dulur sing do maksiat dan do leren. Sebab biasanipun menawi tiang niku dipun tuturi tiang mboten do percaya, Allah ingkang badhe maringi peringatan. Betul? Betul. Mboten pirsa nembe mawon musibah terjadi di mana-mana. Indonesia ini coba Pak kita rasakan. Gempa bumi, tanah longsor, angin ribut, gunung angop, banjir bandang terjadi barusan saja di Jakarta. Tahu Bapak Ibu? Tahu.
itu merupakan peringatan dari Allah. Karena apa? Orang-orang dinasehati oleh orang sudah tidak mau. Unjuk rasa, gak digubris. Demo, gak diterima. Usul rakyat, gak diperhatikan. Tuturi kiai, ora percaya. Didalili Quran, yo gak ngandel. Ya wes, Allah maringi peringatan. Banjir. Mbak kaget. Panjenengan cedak salon. Nyun sewu, Mbah nggih. Susure arep ucul, Mbah. Lho, banjir itu merupakan peringatan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang namanya orang banyak, Bapak-bapak sekalian, pendapat itu macam-macam kok. Ada yang ngomong katanya banjir itu diakibatkan karena sekarang banyak hutan yang gundul. Ya, betul, termasuk gundulmu aku yang ngomong. Ya boleh saja namanya pendapat. Ada yang bilang katanya sekarang kan banyak plastik, Pak, sehingga air hujan tidak bisa meresap ke dalam bumi. Ya boleh terjadi. Tapi Bapak Ibu, kita ini sebagai orang Muslim punya pedoman yang tidak diragukan lagi kebenarannya. Apa itu? Al-Qur'anul Karim, firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada masalah apapun, kita kembalinya kepada Al-Qur'an. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Kerusakan entah di darat entah di laut, semuanya adalah akibat ulah manusia sendiri. Betul? Kerusakan nek darat mbuh nek laut, kabeh iku salahe menungso. Menus-menus kakean dosa. Tiap malapetaka. Lihat lagi nih. Di dalam dunia. Nanti mereng lagu nih. Nyanyi sinten. Kula kok Roma. Kecewa dia. Itu semua karena. Ulah manusia. Betul? Makanya Bapak-Ibu sekalian, mari musibah ini kita jadikan peringatan bagi kita. Masalahnya nopo? Musibah niku rata. Maksudnya rata niku nek ana musibah, wong sing taat, wong sing ahli ibadah, wong sing khusyuk ngibadahi, ya kumanan bagiane. Contoh Jakarta. Jakarta itu bukan tempatnya orang jahat. Kiai hebat kathah, betul? Wong khusyuk ngibadah nggih kathah. Nggih napa nggih? Masjid-masjid megah kathah. Leres napa mboten? Pondok pesantren mewah banyak, betul? Tapi ada orang yang jahat, diingatkan tidak mau, dituturi kiai enggak peduli, ya sudah, musibah banjir rata. Napa banyune milih? Teman-teman, ini kan rumahnya kiai, mari minggir-minggir. Enggak ada. Makanya Bapak Ibu, mari sebelum Allah memberikan peringatan berupa musibah, kita antisipasi. Sing maksiat nang leren, taate ditambahi. Allahumma amin. Panjen tiyang niku ngewohno. Allah Subhanahu wa taala dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso iki didadekne kalih Allah dadi makhluk sing kakian ngersula, banyak keluh kesah, ngewohno. Nggih napa nggih? Nggih. Idza masahu syarru jazua wa idza masahul khairu manua. Apabila ditimpa musibah, dheweke sambate ngaru-ara, menawi dipun paringi nikmat dheke malah kikir, malah kufur, lali. Na'udzubillah min dzalik. Lha sing bener dos pundi Pak Yai? Ngaten lho Pak Bu, nek oleh nikmat syukur, oleh coba sabar. Sareng, oleh nikmat syukur, oleh coba sabar. Aning tiyang nu kadang ngewohno kok. Enek mung serba gak beneran mawon. Diparingi udan sambat.
Ya Allah, hutan kok kaya ngene deres e, gendengku bocor kabeh, aku bengi turu ngendi, cobi. Diwai terang, ya bingung. Masya Allah, ora enek teletik-teletik banyu blas, arep pipis ora iso cawek. Jadi lah bingung nih to tiang niku. Ora duwe duit ya bingung. Ya Allah, urip pisan nang dunya kok ora tau nyekel duit. Ngoten niku. Mungkin nek entuk duit ya, ya Allah, kaya mung semene kurang akeh. Masya Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Harus kita sadari bahwa hidup di dunia ini sebenarnya hanya ujian saja. Sugih, ujian. Melarat, ujian. Bodoh, pinter, sedaya ujian. Kita diuji oleh Allah. Kalau lulus, naik derajat. Seperti anak sekolah itu loh, Bu. Kelas 1 ujian, lulus, naik kelas 2. Kelas 2 ujian, lulus, naik kelas 3. Dan seterusnya. Dan semakin tinggi kelasnya, juga semakin berat ujiannya. Betul? Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maka kita sadar, sugih ujian, melarat ujian. Sing sugih diuji kali Allah. Dee eling boten kali sing maringi sugih. Bandane dibelanjakne teng pundi. Cobi. Sing melarat nggih diuji, sabar napa mboten. Mila wau kula terang-terang ngajeng, prinsip hidup adalah kalau kita mendapat nikmat harus bersyukur, jangan kufur. Kalau mendapat cobaan harus bersabar. Zaman makmur akeh wong kang padha kufur. Ngalor ngidul tumindake sarwa ngawur. Pengen luhur direwangi ora akur. Sedulur kelantur-lantur uripe angel diatur. Mula ayo ngakehno anggone syukur tafakur. Laku jujur supaya nasibe mujur. Musik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Nah, mau selawat sareng-sareng. Lanjut to. Nika sing buri-buri nika. Lah, Mas, mau selawat, Mas. Sallu ala Muhammad. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Niku wau sekedhik kathah sampun kula aturaken caranipun syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kula ngajak lan ngemutaken khususipun dhateng pribadi kula, umumipun dhateng jan sedaya, monggo sak dangunipun kula jan sedaya gesang teng alam dunya niki kita kathah-kathah kenanggenipun syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Asal kula jan sedaya saged syukur, insyaallah diparingi panjang umur, diparingi rejeki semulur, uripe bisa makmur, anak bojo ya iso diatur, saenggon-enggon akeh sedulur. Insya Allah derajate yo bisa luhur lan misuwur. Amin ya rabbal alamin. Nanging menawi dipun paringi nikmat oleh Allah kok malah kufur, malah ingkar, malah sulaya. Nggih pun dina-dina anane mung ngersula, ati ora iso nrimo, uripe rekoso, ana akhirat besok malah oleh siksa. Na'udzubillah min dzalik. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kula kinten mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing pepanggihan saat menika. Mugi-mugi wonten manfaatipun lan kula nyuwun sedaya mugi katakdir dening Allah
dados tiang-tiang ingkang saged bersyukur mboten kufur sehingga gesang niki tambah-tambah diparingi nikmat wonten donya lan wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten, insyaallah saged kasambung malih wonten ing acara sanes. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.